perfect. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun al-mukarram Bapak Kyai Haji Agus Taifur dalah sedoyo duriyah saking almarhumlah Bapak Kyai Abdul Hadi samudayanipun ingkang kita hormati, kita mulyakaken lan kita dherekaken. Para binisepuh lan para sesepuh langkung-langkung bapak-bapak saking pejabat pemerintah ingkang sangat-sangat kawula hormati, sumrambah dateng hadirin wal adirat jamaah pengajian ingkang insya Allah sedaya dipun rahmati dening Allah subhanahu wa ta'ala. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa dalam Allah ingkang maha agung, awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun sehingga wonten ing saat siang menika pribadi kawula pun takdiraken dening Allah saged sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya lumantar kula dipun timbali dening Mas Kyai Agus Taifur wonten ing dinten lan saat menika kadhawuhan sowan nderekaken acara tasakuran ugi mengerti haulipun almarhumlah Bapak G. Abdul Hadi. Kula sakjane ajeng boten purun kon sowan begini iku padha karo Yai Segoro aku ning kula menika kemutan sanget kalian panjenenganipun almarhumlah G. Abdul Hadi kira-kira mbah tahun 76 mbah tahun pira nika kula ditimbali Kiai Sobari Ploso Kandangan dalam rangka tasakuran akhirus sanah pondok pesantrenipun Romo Kiai Sobari. Lah wekdal menika ingkang rawuh Kiai-kiai sepuh Temanggungna kathah termasuk nyanipun Kiai Abdul Hadi ingkang dherekaken Pak Imron. Lajeng wonten mriku sasampunipun pengaosan rampung kula dipun dawuhi kalian Kiai Sobari Pak Solihun dalem Kiai ampun kesesa kundur rumiyin monggo lenggah wonten griya rumiyin jebulane dikumpulke Kiai-kiai sepuh wah kula jan nyas-nyasan ora karuan. Tak hitung niku wonten tiang 17 kiai niku sing paling cilik dhewe niku kula iki Kiai Unyil ya lek manggon nang pojok ngisor ngono ya dekekel mawon sing teng dhuwur dhewe niku panjenenganipun Rama Kiai Ilyas sampun sepuh serbuanan aku jas tutup ireng lenggah silo ngaten iki sarunge jeh kelingan aku sarunge dunggala biru ireng kotak-kotak umpul silo nah ampun sak sampunipun ngaten kula niku sempat matur kalian Mbah Kiai Ilyas Kiai kula niku rumangsa oleh ilmu sing jan boten karuan agenge nggih lantaran kempal dari akan Pak Hadi niku. Mula kula jane ora gelem ning krana kelingan niku njur kula niku gelem sowan begini iki. Lah kula matur kali Mbah Kiai Ilyas niku. Kiai panjenengan menika sampun kaparingan yuswa pinten Kiai.
Mbah Kiai Ilyas ngendika, kula niku nek 70 punjule wis rada akeh. Ning nek 80 kurang sithik. Dados wekdal niku Rama Kiai Ilyas niku yuswanipun sekitar 76-78. Lah sinareng ngaten kula matur, lah iki sampun sepuh Kiai nggih. Nggih ning sing tuwa niku mung gulu munggah muni ngono. Gulu mudun niku dereng tuwa jarene. Aku lah niku lah ya mumet ya. Niku termasuk ilmu kang pun paringaken kula. Lah sinareng sampun bibar kula wangsul, kula niku karo numpak kendaraan wangsul niku nang dalan angen-angen. Mbah Kiai kae mau ngendika ngono kae guyon apa serius? Kok sing tuwa jarene gulu munggah, ning nek gulu mudun iku urung tuwa. Wah, kula jan tak pikir pikir iki piye to le maknane kok angel temen. Sinareng dumugi griya, kula lebar subuhan jam 5:30 niku kula kemutan kula lu gadah tangga tiang sepuh ingkang sekalian tasih sugeng daleme kidul masjid panggenan kula. Niku yuswane ingkang kakung sampun 93 garwanipun 86. Tasih sugeng sedaya menika. Enjangipun badhe subuhan kula sowan Mbah tangga kula niku. Kula dumugi mirkane nembe anu tasik wonten masjid, terus kula njujuk nang daleme kula gogok nang latar. Sekedap kondur sekalian lindi-lindilan. Preso kula niku kok gasek temen Mas ana apa? Nggih badhe sowan, Mbah. Ayo kene, kene, kene jero kene. Sinareng sampun mlebet, gek jagong wis takoni, ana apa kok gasek temen jan ngesar-ngesari. Mboten, Mbah, namung badhe matur. Matur apa wis ora lekan. Kula niku mung arek jlentrehke ngendikane Mbah Kiai Ilyas niki sing tuwa kok gulu munggah, gulu mudun urung tuwa. Niki lah tak cocoki karo tangga kula. Manung bae matur, Mbah. Matur apa? Simbah niku nak sare ndak ngisecok jejer Mbah Wedok aku muni ngono. Sing tak takoke niku. Hayo ije, Mas. Wong nek dhewe-dhewe ki ra iso meremke. Oh, iki kira kas rada ngandel aku. Terus tak unggahi meleh lah kula takon. Ndak kita secok napa-napa, Mbah. Napa-napa priye? Angge lumrahe tiyang bebojoan niku to, Mbah. Jare Simbah tetangga kula niku. Ayo karepe menoh cok jarek penekan. Nek wis tekan dhuwur ora iso medhun. Wah, aku njur gek ngandel nek jenenge wong iki sing tuwa iki mengkene munggah, nek kene medhun durung tuwa sampean ngaku ta ora, aku ora njaluk pengakuan. Ya, sebab sing nanggon kene medhun iki ana jenengane hawa. Hawa nafsu sak jeke ora gelem tuwa lho, Kang. Sampean ngandel ya mati, ora ngandel ya mati. Mula Gusti Allah niku le dawuh nang Al-Qur'an leveling dateng kula panjenengan wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Kowe aja nemen-nemen lek manut kekarepane hawa nafsu mundak kesasar sangka dalane Gusti Allah. Wong nek manut hawa nafsu awale seneng ning mengko akhire mesti susah. Pitados kula gadah tangga, Kang. Kula niku mboten ajeng ngaji dalil ora patek kiai. Ternak modal kiai, kiai tuwa dadi sok sing lali karo dalil niku. Kula mengarep ngomongke kenyataan sing kula alami mawon. Nggih. Dadi aja banget-banget lek manut hawa nafsu, Pak, ndak kesasar kok dalane Allah. Niku panci wonten. Kula niku gadah tangga. Ya mbakipun menika gadah arta kirang langkung 2 juta. Niku kepengin arep digawe dandan omah. Mongko lek dandan omah ki enteke ragate paring ora iku 10 juta perkiraanipun. Krana ki mbake selak kesusu terus kepengin blek iso dadi duit ki lek ngundhake priye? Ha dibujuki karo hawa nafsune. Kuwi nek sing paling gelis nek mundak ge tuku nomer ning ngono. Ya. Lah ki ambake niku dibujuk ngene kok gelem. Akhire ditukono tenan kabeh 2 juta niku tukono nomer. Mandang tekan wayahe dibuka ora tembus. Maune kok jan wah menggebu-gebu wis pokoke aku delok engkat bangun omah.
nganggo modal 2 juta iki kok dilongkar. Wah. Dadi omahe. Ha ning krana manut ana suku didorong niku gelem mandang akhir ora tembus ayo ngloyo. Duwite ilang, omahe ora iso. Dadi niki mergo awale manut hawa nafsu mesti seneng. Akhire bakal susah. Mula Allah weling nang Al-Qur'an, wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Kita-kita niki aja nemen-nemen lek nuruti karepe hawa nafsu. Bab wong nuruti karepe hawa nafsu mesti bakal kesasar sangka dalane Gusti. Paham niki, Bu? Lan nek kula ningali nang hadis Bukhari ceritane perang Badar niku lak nggih ngoten. Wah, perang Badar niku perang sing abot temenan niku. Wong Kanjeng Nabi sakso abate niku jumlahe namung wonten 313 personil. Dari 313 niku wonten sing umure gek 12 taun. Naminipun Zaid bin Harisah. Niku umure gek 12 taun. Lah mongko mungsuh sing dihadepi tiang kafir Quraisy niku tiang sewu bersenjata lengkap. Sahabate Kanjeng Nabi 313 karo Kanjeng Nabi iku ora kabeh nggo senjata, sing nggawa senjata iki mung wong 70. Liyane iku pistol gombyok kabeh. Ngertos pistol gombyok kan? Lha wektu semanten nuwun sewu. Bareng wis wae arep perang, Kanjeng Nabi lak dicegati karo para sahabat. Kanjeng Nabi, panjenengan boten susah nderek perang wonten front. Kula mawon ingkang mriku Kanjeng Nabi lenggah boten mriki. Kanjeng Nabi menika pancen pemimpin umat sing tanggung jawabe donya akhirat. Ngendikane ora aku ya tetep melu bareng-bareng kowe kabeh melu perang. Wis pokoke ribji rebeh tiji tibeh. Urip siji urip kabeh, mati siji ya mati kabeh. Akhirnya sahabat nuwun sewu Kanjeng Nabi. Kula matur, priye menawi panjenengan menika sedo mboten wonten ijole. Namung menawi kula kula ingkang sedo tasih kathah lintange, mila Kanjeng Nabi kula ati lenggah wonten mriki mawon. Akhire Kanjeng Nabi dijogo karo sahabat loro gondeli ora entuk melu perang. Sahabat kuwabe du perang, wah amuk-amukan gua-gua-gua. Kanjeng Nabi niku mboten mentolo. Arep mararana ora entuk. Ora mara, para sahabat kaya ngono kae lho, atine kloro-loro. Akhire Kanjeng Nabi ndonga. Kula ngamati nggon kadis-kadis donga sing paling medeni dongane Kanjeng Nabi nggon perang Badar niku. Aja pilih donga. Allahumma inna Quraisyan qad aqbalu bi khuyalahin. Allahumma in syi'ta lam tubat muni ngono e. Acara jawane, ya Allah Gusti. Tiang kafir Quraisy sampun ngadepi kita umat Islam dengan segala kekuatan dan fasilitasnya. Ya Allah, di dalam perang Badar niki mangke nek umat Islam kalah, panjenengan ora disembah wong ning ngono kuwi. Ora medeni to iku dongane. Dadi nek wong Islam kalah iki ora disembah wong. Ora leren-leren Kanjeng Nabi iki. Ceneng-ceneng astane kapal kaya Rasulullah wah gelem terus. Pokoke insita alam tubar ngono wae. Nek ora menang ora sembah wong. Ah niku akhire Allah nurunaken wahyu lewat malaikat Jibril. Wahyu teko malaikat Jibril ngendika karo Kanjeng Nabi, "Wa kafallahul mu'mininal qital." Sing nyukupi peperangane wong mukmin ki Gusti Allah. Ora semang susah. Iki nembe Kanjeng Nabi ngedoaken astana. Terus nimbali sahabat Umar. Kalian sahabat setunggali malih. Omongi. Dalem wa kafallahul mu'mininal qital. Wah, sahabat Umar terus mlayu nang front bengok sak serone. Ayuhal mu'minun. Kemudian upacara ya kudu seru. Wa kafallahul mu'mininal qital.
wah wong Islam kabeh do maca ayat niku akhir perang gabru-gabruan ora sedira rampung alhamdulillah wong kafir kures sing dipateni 70 termasuk Abu Jahal digorok ya sing ditahan urip-urip 70 Kanjeng Nabi kondur nang Madinah diderekke para sahabat tekan Madinah dipethuk cah cilik-cilik rebana terbangan dadi nek terbangan niku termasuk sunah rasul monggo rebanane digelar ning aja kei suling nek rebana jur ana sulinge ana orjene barang kae maksiat kae dosa dul ya wis luweh are srek ya luweh ya niki cara hukum dadi sing ora dosa nek rebana sing pengen terbang tok wong ana kendange wae nek kendang buntut kiwa tengen haram kok paham betul Kanjeng Nabi petuk terbang karo bocah cilik-cilik do nembang nek cara kene nika tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da' dipethuk karo terban Kanjeng Nabi mantuk-mantuk nuduhake liri to lah tekan riku Kanjeng Nabi terus ngendika para sahabat kabeh raja'tum min jihadil asghar ila jihadil akbar para sahabat kowe kabeh mentas rampung mulih saka peperangan sing cilik kowe sedilo maneh arep ngadepi peperangan sing gedhi. Sahabat muwun sedaya lho. Wong ngrasake perang Badar wis ora enteng kok. Anjajal 313 banding 1000. Napa ora konyol niku. Ngono kok ngendikane Kanjeng Nabi mulih kok perang cilik arep ngadepi perang gedhi. Sahabat nangis matur, perang gedhi menika sepinten kekiyatanipun mungsuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mendika perang sing gedhi perang ngalawan hawa nafsu huwa jihadun nafsi perang lawan hawa nafsu kuwi abot tenan sebab kudu diadepi ijen ora iso njaluk bantuan wong liya pitados mboten upama kula matur karo Pak Faizun Pak Zun aku gak arek merangi hawa nafsu tolong dibantu jajal Pak Zun arek bantu apa karo aku ora iso jadi perang hawa nafsu kudu diadepi dhewe mula termasuk perang ingkang abot niku ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking menika monggo sakniki kula sampean ditrateni lek ngaji senajan Pak Adi pun boten wonten ning wong ana generasine nggih ana wali murid ora iki Bu ana ya nggih monggo putra-putra panjenengan niku sing wijeh nang omah ya lek renekke ben do ngajos nang kene. Kula niku mung kuwatir mawon zaman akhir niki. Saiki wong do dalil do ngaji mung tiru-tiru. Aku jengkel menawi gak arek pilihan presiden ka lho. Krungu pidatone Nino Warisman niku lho. Lek ndonga kok niroke Kanjeng Nabi perang Badar. Allahumma. Yo koyo ngono mau. Sing cara jawane pokoke nek Prabowo kalah, sampean ora disembah wong Gusti Allah ngono edan lho. Aku tak pikir Nino Warisman itu ngaji karo sapa kok duwe dalil kok ngono. Lah gek Prabowo iki apa cok salat apa ora ngono kok ora dipikir. Iki jenenge malsu kadis iki. Insyaallah itu nek ora lek tobat mlebu neraka nek sesuk mati. Yakin iki wis kok. Lah wong nirokke dongane Kanjeng Nabi wong Kanjeng Nabi sing donga sing didongake iki wong-wong kafir kok. Nggih napa mboten? Lah kok niku kok ndongake? Lah ndongake kiai-kiai iki kon mati. Njur sing urip lah ya calone ndheke ngene ta ya. Lah kira padha wae karo nek ngono ki mondo ae kiai do mati. Ki nek ora lek tobat susu mati mlebu neraka ki. Ora ngandel titenono wis to. Ben sing do dukung Prabowo srek karo aku ya luweh. Aku nek omong apa anane ora iso diapus-apusi. Kula niku teng pilihan presiden niku ora milih Jokowi kula.
sini tak pilih Ma'ruf Amin aku. Lu ngono kok. Aku karo Prabowo ya ora milih, karo Sandi ora milih, karo Jokowi ya ora. Aku sing tak pilih Ma'ruf Amin. Hadirin engko njir melu kate Jokowi wong pengen wakile ora apa-apa. Bener kan? Paham bener? Lho ngono, dadi mlane ngaji men ora kleru-kleru ngono lho. Paham bener? Lah nek kula milih Pak Ma'ruf Amin ku mergo lek beliau niku kiai. Tur tau dadi enggak ngasto Rois Am Nahdlatul Ulama. Ya tau dadi ketua Dewan Syura PKB pusat niku. Tur yo duwe pondok pesantren. Lah tak pilih niku kula. Dadene kok malu Jokowi melu katut, ah wong pancen ku wakile ya aku ora salah. Lah ngono to Yu. Mbok polo iki rada di ah kok iki masyaallah. Anjur meneh-meneh aku ki ndelok nang TV ki jan gemes aku. Awan pilihan presiden dina Rebo ya, Bu. Nggih. Bengi ke malam Kamis nang Monas iki lak ana jamaah salat Isya. Tak delok nang kono ki ya ana kiai ne barang. Lah kok salate nang nggon Monas iki kaya nang Mekah. Ngubengi Monas. Dadi kelakon imam ki tabrakan karo makmum. Halo makmune sing ngono madhep rene, imame kene madhep rono. Iki njur dalil nganggo dalil apa to? Kiai kok iso ngantek kocluk ngono kuwi lho. Tak delok-delok kula niku urung tau weruh kitab sing ngandhake usoli fardhol isai arba arakaatun mustaqbilal munasi ngono urung tau weruh aku. Lah kok saiki kok ngono kaya ngono. Kok malah kiai bareng melu ki njur. Kowe iki lek ngaji nang ndi to, Dul? Dul. Masya Allah. Saat ini sangat-sangat mereha atau saken pada rawu. Mila monggo. Awake dhewe sing wis rumangsa dadi wong tuwa, nggih. Lenggorek guru sing ati-ati. Goleko guru sing iso diguku, iso di ya kuwi para ulama-ulama sepuh sing nganggo ajaran elmune ulama sepuh. Iki mesti beneri. Neng meng melu kiai-kiai nom-noman ki alah. Aku maca hadis Kanjeng Nabi malah deg-degan kok, Kang. Sayati ala ummati zamanun qalilun fuqaha'uhum wa katsirun khutaba'uhum. Bakal teko ning nggon umatku suwijining zaman. Kiai-kiai sing do ngalim fikih bisa maca kitab wis arang-arang, sing okeh-okeh kiai mung iso pidhato. Bener? Bener no mboten? Aja-aja saiki nang ngrokke nang TV. Ustaz sing cengengesan ngono kae njur iso masapa. Aku jan gething aku. Malah ana ustazah iki ngene, wingane iki nang nggone TV. Nerangke bab poso. Terus kemurahane maring wong Islam niku ngene, nek wong wedok lagi hamil iku diolehake ora poso. So nek bayine wis lahir lebare ora seman disarutangi poso, cukup difedhai. Iki nganggo dalil apa? Nek wong poso iki kok mung cukup difedhai ora dikandani, anak kula ora poso teko bayar dina sekilo sasi mung 30 kilo, Kang. Dajal. Iku hukume Allah kok digawe gampang kaya ngono. Iku kok ya akeh wong sing manut to, tangga kula ewe ana kok. Raposo Kang Alah aku tak vedhai wae, mrene ngono ki. Wis, nek aku nek ana kiai sing model ngono ki wis. Wassalam ngono wis ora melu-melu aku. Leres? Leres? Lah mila monggo. Panjenenganipun almarhumlah Bapak Kiai Abdul Hadi termasuk isih nyekeli elmune ulama sepuh. Wah insyaallah putra-putra tekan sepriki ya isih do nyekeli niku. Ora bakalan wani metu skorile Pak Hadi. Nek putra kok nyimpang skorile Pak Hadi, insyaallah mati gasik to. Tenan aku. Aku ya tak dungake nek anggere nyimpang sapa Pak Hadi muga-muga lek do mati. Ya. Hadi mangane nyusahi sing nang kubur jajal. Wong jenenge wong nang kubur iku nek anake tumindake ora bener melu ngrasake susah. Niku sing dawuh Kanjeng Nabi lho, Kang. Estu tiang ahli kubur niku pendak
apa jenengane Kemis karo Senin karo Kemis niku lagi pameri amal ibadahe anak putus sing jadi urip. Nek sampean arep buka kadise buka ana ngon kitab Al-Usfuriyah ana kadise nang kono. Nek darane aku gawe-gawe mentelengi aku. Ya, aku iki ngomong. Ya. Niku kan Kanjeng Nabi niku ning ngendika pendak dina Senin karo dina Kemis. Amale wong urip-urip niki digawa malaikat diaturke pamerke Kanjeng Nabi. Sawise diaturke Kanjeng Nabi, medul diaturke wong sepuh-sepuhe sing wis dosido. Nang Kanjeng Nabi matur, Kanjeng Nabi menika amalipun umat panjenengan kaji solihun. Wis. Mus medun karo malaikat digawa dikandhake teng bapak kula ampun mati. Ki lho Pak, amale anakmu lanang. Ki lho Mbok, amale anakmu lanang. Niku nek bapak biyung kula sumerap amal kula niku sae walah bungae tan kira-kira. Alhamdulillah. Anak-anakku tak tinggal mati kok tumindake do. Kuwi gek dina Senin. Mandang dina Kemis. Diaturke meneh niki lho Kanjeng Nabi amale kaji solihun umat jenengan medun kan bapak iki lho Pak amale anakmu lanang iki lho Mbok anakmu anakmu lanang bapak simbok kula semerep amal kula sing dina Kemis niku kok ala apa tumprang doro upama kok kuwi walah bapak kula biung kula niku susah tan kira-kira akhire lek ndonga mungal ngeten Allahumma la tumithum hatta tahdihim hidayatan. Niku dungane wong mati maring wong sing urip amale Allah niku. Cara jawane ya Allah Gusti, anak kula ampun panjenengan pejahi rumiyin. Kersane tutuk lek tumprang muni ngono ki. La ilaha illallah. Susah tenan wong mati niku nek sing urip niku tumindake mboten sae nang kubur susah tan kira-kira. Mulane alhamdulillah putra-putra almarhumlah Pak Kyai Abdul Hadi alhamdulillah sedaya ing saged sama nerasaken. Mung kula weling nek ana sing ora nirokke tindakane Pak Hadi tak dongake muga-muga gelis mati ya Mas. Luweh ak jengkel ya luweh ya Kang ya. Panjen anane kok ngene iki ya nek panjen jengkel aja nyalahke aku. Salahe wis ngerti kono mang dundang. Lah ngono ta ya? Ayo nak jengkel sing ngundang kula niku. Paham mboten? Paham mboten? Lho niki. Niku antawisipun kula panjenengan menika mengeti aulipun para ulama, para kiai, para sepuh menika sing kudu dieling-eling niku tindak lampahi. Amrihipun napa? Kula panjenengan banjur basa padha bisa nirok ake tindak lampahe para ulama-ulama sepuh. Lah ngeten nggih. Wong nek ulama-ulama sepuh nek salat ku urung tau kok ora tau kok muni gelem dhewean ngono kuwi. Mesti jamaah kok. Leres mboten? Ha kula maca nanggone manakibe Syekh Abdul Qadir Jailani niku. Salat jamaah subuh niku 23 taun ora tau pedhot. 23 taun jamaah subuh ini ora tau pedot Syekh Abdul Qadir. Wae mongko nggunakake wudune salat isya. Dadi lek wudu pas isya nganti tekan subuh niku jamaah ora wudu meneh. Berarti 23 tahun niku ora tau sare ora tau batal tekan subuh niku. Ayo tirono Kang. Insyaallah sampeyan anggere iso nirokke ngono kuwi bakal beres ya. Ha saiki wong dong seneng ngaku-ngaku dadi kiai nang omahe kursi Al Mukarram Romo. Alah, omong tangi ora tau gasik kok. Ha kiai kok saben dina meme kunut lho kiai apa? Wonten napa mboten? Aja ngomong. Ya. Wong tanggaku ki ya ana kok. Kon ngaji ra gelem. Lah lek salat mono salatne kok jamaah ora tau gelem. Ning kon ngaji ra gelem. Gugu karepe dhewe dilalah siji wektu pas lek tangi krinan tangi turu jam 7 melek senenge wis mlethek aduh piye iki arek salat duka urung subuhan arek salat subuh
srengengene wis padhang iki njur priye. Akhire ngarang dhewe. Lebar wudu madhep kiblat usolli fardhol isu-isui. Rok kata ini mustaqbal kiblati kawanan lillahi taala. Dadi salat subuh ning kawanan. Ya apa sah salat ora? Mulane ngaji supaya kula panjenengan iki lek nindakake ibadah iki iso diparingi bener. Paham mboten? Bab ngamalke ibadahnya tanpa ilmu iki ora bakal ditampa karo Gusti Allah, nggih. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Sapa wong nindakake ngamal kebagusan ning ora nganggo dasar ilmu, iki amale ora bakal ditampa karo Gusti. Aku kelingan persis ge arek kon ngaji Safinah. Kali bapak kula, "Pun, dalem. Kowe saiki Qur'ane wis katam, ya kejopo dibaleni meneh. Ning kowe saiki karo ngaji Supinah." Supinah niku napa to, Pak? Kitab. Utarane Supinah bojone Kang Jaes aku ya. Wes, akhire tenang. Kon ngaji Safinah niku. Iku ben ngerteni tata carane amal ibadah. Ha niku terus bapak kula ndongeng tak kandhani nang, nggih. Wong ibadahe nek ora nggo ilmu ibadahe klera-kleru, mulane kowe tak kon ngaji ben ngerti ilmu lek ibadah men bener. Jaman biyen iki ana wong telu. Ahli ibadah kabeh. Ning bodho kabeh. Tapi senajan bodho kon ngaji ora gelem kabeh. Wis pokoke ibadah wae. Dalah siji wektu wong telu ki lelungan bareng mbah arek kondangan mbah arek napa terus mlaku nang ketanggrok wektu zuhur krungu azan zuhur terus leren menggok nang musala wudu munggah musala terus duhuran karepe arek jamaah iiren kok kowe sing ngimami wah kula tiang nem kok padhe nang ngimami ndak kualat nyan mawon pun sepuh. Aku wong tuwae lola lali e. Akhire keputusane arep dadi imam ki humpimpah. Apa ana aturan arep jamaah ki sing dadi imam kudu humpimpah? Niku mergo lek ora nggo ilmu akhire humpimpah. Allahu Akbar. Plek. Sing menang sing tuwa. Hah, sampean imam mung sampean sing menang. Monggo ora ngerti tata ilmune jamaah. Akhire lek nata jamaah iki kaya larian sepur kae. Imamnya nang ngarep, terus makmum sisi nang burine, sing siji men nang burine. Dadi ora kok sing ngarep njur burine loro ngono ora. Arep siji-siji. Wae lek nota cedak kaya wong salat mayit. Mantan wis wah ekber. Mayai rukuk. Rukuk sing mburi lak gaduk bolkonge imam. Dauk. Sing mburi ya gaduk bokonge makmume iki dhuk. Imame mbaten elah. Aku dadi imam malah bijiki bokonge. Awas sing aku rak males ngono. Mandang tangi saka sujud, imame iku arek ngadeg sikile di. Ha iki lak kena bathuke mburine. Ha sing mburine aku ya kudu males sing mburi dhewe plek. Ha sing mburi dhewe lak ora iso males, arek males apa ngono mburine ora ono. Ah hati-hati engko anggir sujud muni. Mandang pas sujud sing mburi dhewe ngemek loncenge ngarepe. Diun. Pas sing arep kaget, wah imam tak mek loncenge. Mandang wis salam kuwi assalamualaikum assalamualaikum. Lek wiridan ki guyu. Kok ngono? Dadi salat jamaah ki ngene iki to. Sing pertama bijik-bijikan, ping pindone tendang-tendangan. Ping telune mek-mekan lonceng. Ha ngono kuwi lah ya lek obah-obahe lah wis batal. Nggih napa mboten? Lah kok terus iki lebih piye? Iki lah mulane dianjurke wong amal ki kudu nganggo ilmu. Top amal tanpa ilmu amale ora bakal ditampa nang ngersane Gusti. Paham, Bu? Paham, Bu? Monggo. Kula namung nderekaken sareng-sareng monggo. Anak-anak putu kita disurung supaya kon padha ngaji. Sekolah ya sekolah ning aja nganti ninggalke ngaji. Kula niku ngangen-angen zaman sakniki.
ngandani cah cilik saiki karo cah cilik biyen ke kok gampang ngandani cah cilik biyen to Kang. Leres. Aku ngrasake dhewe kok Bu. Aku ki biyen gak cilik, kira-kira umur 6 tahun kae. Aku tau jagongi bantal. Konangan simbah. Simbah ki ngendika, "Lah Nang, aja jagongi bantal, mundak wudunen ngene simbah." Kula jan wedi tenan kok simbah ngendika ngono kuwi. Ngadeg bantal tak jiwa tak buang ngono wae. Niku jaman alit kula. Dikandani karo simbah ngono wedi tenan. Ning mandang cilik anak kula pun beda lho yo. Anak kula ya umur 5 tahun calanan gak kuwi bantal tak eleke aku lek eleke ya alus. Nang aja njone bantal mundak wudunen Nang. Niku mboten jamak, mboten jawab, mboten napa. Teko ngadeg bantale dikekep. Terus ngadep kula. Bah badhe matur apa? Apa hubungannya wudun dengan bantal? Ning ngono kowe. Wong jagongi bantal kok wudun, hubungane wudun karo bantal ki apa? Ha krana kula ini urung tau mangan sekolahan lah ora iso jawab. Akhire saking jengkel, wis kono jagong ngono sak bodolmu aku ya muni ngono. Ngandani cah saiki angelepol. Ning kaya ngono iku anak kula. Anak sapa? Aduh aduh. Apa meneh saiki iki jaman HP iki aduh aku jan susah tenan yo. Putu kula niku lho cah sakmu. Dolanan HP lincah tenan. Kulae kalah pinter kok. Anak kula niku waduh. Ning tak sawang-sawang anak kula lho niku. Nek wis dolanan HP kok kocluk to. Ngertos kocluk. Ya kocluk. Apa gogok dhewe karo geda-geda karo buyang-buyung lak kocluk to kuwi. Ngono ki jadi tambah budek. Wong nek ngono ki diundang ora krungu kok, Kang. Ning niku anak kula. Anake sapa? Aduh aduh. Mula monggo. Awake dhewe wong tuwa le ikhtiar kudu sing temen-temen supaya anak-anak putu kita iki bener-bener dadi bocah sing solih lan saleh. Nek ora ngati-ati sakniki pengaruhi anak-anak kita nggon masalah pendidikan iman niku pendidikan agama iman niku pendidikan formal niku gangguanipun sampun kathah sanget termasuk HP. Leres? Leres? Saking menika monggo sareng-sareng ya Pak ya Bu nek jar kula paling aman didik anak iki arep di sekolahke ning baline sekolah ki nang pondok ngono lho. Dadi awan sekolah ning baline nang aja bali nang omah. Bali nang pondok. Ini sak ora-orane nek baline iki bali nang pondok senajan ora pantek mempenglik ngaji ning krungu wong ngaji. Insyaallah engko rampung lek sekolah muli saka pondok iki mesti bakal ana manfaate. Amin. Ini nek ming sekolah saka omah maca sekolahan bali kula yakin nek nang sekolahan iku pendidikane sae. Lan lari-lari terkontrol karena ditunggoni Pak Guru. Ning mangkon di perjalanan pulang mangkatipun anak kula yen nang sekolahan kok kena pengaruh lingkungan, kena pengaruh kanca niku lak mangke saged dadi owah to ya. Leres napa mboten? Niki. Mula nek jar kula zaman sak mangke arep nyekolahke anak monggo. Ning diajab baline iki ana pondok pesantren. Lan saat ini sampun kathah kok pondok-pondok sing kalau dikai sekolahan kalau Tegarjo nenggoni Subhanul Waton itu bocah-bocah yang awan di sekolah tapi wangsulnya tetap wangsul teng pondok ngaji mula tak delok-delok SMK Tamatan Subhanul Waton itu satu-satunya sekolah formal sing nek salaman karo bapak ini mbok ini dicucup ini ya SMK Tamatan Subhanul Waton estu niku mergo apa digodhog dididik nang pondok saking menika monggo zaman akhir saen ewuh aya ing pambudi nek kita-kita menika mboten estu anggenipun gatosaken pendidikanipun anak-anak kita putu-putu kita mangke kula penyan badhe dadi wong sing kapitunan donya lan akhirat saking menika para rawuh kula nyuwunaken pandonga dhateng panjenengan sedaya. Muga-muga pondok pesantren mualimin mriki sak sekolahane tinggalane Pak Kiai Abdul Hadi diparingono lestari ila yaumil kiamah. Diparingi berkah saking Allah Subhanahu wa taala
putra-putra sedaya dalah wayah-wayah muga-muga saged nglestarekaken nerasaken pondok lan sekolahan menika. Kersanipun dados amal jariyahipun almarhumlah Bapak Kyai Abdul Hadi. Allahumma lan kula nyuwunaken pendonga dhateng panjenengan sedaya ya Bu. Muga-muga Mas Kyai Agus Taifur dalah adik-adik ingkang ngasta pondok ni paring ana kekiatan lahir batos. Paring ana panjang umur sing barokah. Paring ana rezeki sing jembar lan halal barokah supados saged istiqomah anggenipun didik dhateng santri-santrinipun. Lan ingkang terakhir kula nyuwunaken pandonga dhateng panjenengan sedaya muga-muga santri-santri jaler utawi estri ingkang sama mondok wonten mriki sekolah wonten mualimin mriki dipun paringana istiqomah saged hasil ilmu ingkang manfaat tur barokah. Allahumma amin. Mbok bilih niki mawon Pak Bu ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun sedaya kekirangan kekhilafan kalepatan atur kawula nyuwun agunging pangapunten. Kita akhiri rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbalah wa waladan sholihah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wal munkarati wat tughyan fi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.